ilmi, majelis sholawat, majelis zikir niki menurunkan rahmatnya lewat para malaikatnya. Allahumma amin. Kira-kira sing duwe utang yo lali utangi. Lek wis balik yo eling malih. Yo repot lek dilalekne mesakne sing ngutangi. Anu ngoten. Pun. Kranten niki acarane Isra Mi'raj. Setidaknya kula cerita kedik kenapa kok Allah mengisra mi'rajkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya memang Allah kepingin ketemu Kanjeng Nabi krana kepingin maringi hadiah dateng umat Kanjeng Nabi